Kangge njagi ketahanan pangan setunggalipun ingkang saged dipun budidayakaken dening among tani inggih menika sorghum. Tanaman menika tahan saking omolan sesakit sarta saged gesang kanthi sae ing lahan ingkang kirang toya. Kadayan kawontenan cuaca ingkang ekstrim ingkang dumados ing pungkasaning wekdal sakmenika ndamel kadang tani ing laladan Cilacap Jawa Tengah nemai gagal panen. Bab menika temtunipun ndamel kapitunan menapa dene tenaga. Nguningani kawontenan ingkang mekaten menika, salajengipun kadang tani ing laladan Cilacap wiwit nanem sorghum utawi jagung canthel kangge njagi pasutian pangan mandiri. Sawetawis warga ingkang nindakaken budidaya tanaman sorghum utawi canthel inggih menika Marijan, warga Desa Ngrugo, Kawunganten, Cilacap. Tanaman sorghum coro ngrimatipun ugi gampil ngirit rabuk lan wekdal panenipun dangu-dangunipun 3 bulan. Sasampunipun panen, tanaman sorghum badhe tuwuh trubus utawi semi malih saengga saged dipun panen langkung saking kaping kalih. Sorghum garing dipun sade Rp1.000 saben sekilonipun. Sawetawis wos sorghum ngancik gangsal 12 dumugi 16 rupiah sekilonipun. Saben setunggal hektar kadang tani saged pikantuk hasil sekawan dumugi gangsal ton. Kalau 1 hektar itu bisa mendapatkan sorghumnya aja itu 5 ton. Itu dapat. Sedangkan pupuknya itu ringan. 1 hektar itu hanya cuman 1 kintal. Itu kalau nggak pakai organik, tapi kalau pakai organik lebih ringan lagi. Berapa harga ini sorghum, Pak, gabahnya? Masalah harga sorghum 4.000, tapi yang jelas tergantung dari posisinya jauh dan enggak. Tapi paling rendah itu 4.000. Paling rendah. Terus kesulitan apa, Pak, yang dihadapi petani sorghum, Pak? Kesulitan bermasalah pemasaran dan permodalan. Sawetawis menika Slamet Riyadi, sawenehe kadang tani saking Bulak Sari ngandharaken bilih wonten atusan hektar lahan tanaman sorghum ing sekawan kecamatan, inggih menika Kecamatan Jeruk Legi, Kecamatan Kawunganten, Kecamatan Kampung Laut, Kecamatan Bantarsari lan Patimuan. Ananging kewetan anggenipun badhe nyadhe asiling usaha tani kala wau. Kadang tani gadah pengajap, pemerintah paring bebanton arupi pawitan, mesin pengolahan lahan, mesin panen, sarta mesin kangge ngolah sorghum dados wos. Mekaten palaporanipun Bambang Hartoyo, saweneh warga saking Cilacap, Jawa Tengah.